Assalamualaikum, selamat hari Sabtu. Dino iki aku ape masak pepes iwak. Yo iki lho bumbune tak doi. Lah nek samping bumbu kuwi sing tak siapne ana iwak laut. Yo iwake sembarang di ngarak pop. Saiki aku gending ngulek bumbu-bumbu mau sing wis tak racik. Nguleke yo nganggo tenaga sing super mergake. Iki lho coweke ra iso dijak kompromi. Mulane kudune kowe nek ngulek tenaga nem kudune ya sing kuat. Sakmenika bumbune tak ulek-ulek. Lah iki penampakan bumbu sing wis rada alus. Ulek-ulek terus sampai bumbune alus ya. Du. Ya bumbune wis alus, iki tak wenehi tomat. Jenenge tomat. Yo tak irisi ya. Ben nek ngulek aku gak kanggo tenaga super. Bangsa tomat wis tak irisi kabeh. Bariku tomate tak ulek. Tak ulek iki ya, tak ulek. Yo iki wis tomate wis irisan. Tomate ape tak ulek. Ulek dengan sepenuh tenaga. Entekno tenaga nem mergo cowek karo ulek-uleke. Weleh jian tenan. Ra iso dijak kompromi. Bumbune wis alus. Wis sampai alus tenagaku iki lho. Nganti entek. Wis inggirno ulek-uleke. Saiki lebokno iwake siji-siji. Wis mbuh lah penampakan iwake sing ora ana ndase. Ndase utuh, ndase protol ya wis mbuh. Sing penting kan daginge ijih ana. Iwake wis nyemplung nek bumbu kabeh. Siapno godhong gedang karo piting. Iki jenenge godhong gedang karo piting ya. Baluri iwake siji-siji karo bumbu sing tak ulek mau sampai tenagaku entek. Terus angkaten iwake lebokno nek nggone godhong gedang. Nah, kok ngene penampakane iki bentuke. Aja lali digulung godhong gedange. Bar digulung terus dipitingi ngisor dhuwure ben ora bocor iwake yo gak merusut. Barno sampai iwak entek. Lah iki penampakane kaya ngene. Aku nek kene wis nyiapno dandang. Lebokno iwake mau sing wis dibungkusi karo godhong gedang sampai mlebu kabeh. Bangsan wis mlebu kabeh, tutupen dandange. Kukusen sampai iwake mateng. Iki wis mateng iwake, diangkat disajikan. Nah, iki penampakan iwake koyo ngene. Wis yo sampai kene dhisik videoku.